Sing kandha sapa? Aku. Ora lemu banget iki mergo tok stageni kuwi kok. Kowe iki nek ora nggo stagen ya wetenge kewer-kewer ra karo. Ya ora, demes ya iki. Demes apa? Ya, nek nggo mlaku banter ngono mak plek. Apa plek? Ah wetenge iki mak ceplok. Yo Tin, gentenan. Yo Tatin, yo. Iki ya lagi naik daun no. Ning gandeng awake semut. Ning gandeng awake semut daune petril. Iya. Anjlok panggunge mak gudu. Ya ora apa-apa, Mas. Sentimen. Sapa sing sentimen? Kanca-kanca ya. Ya ora sentimen itu ki memberi apa jenenge iki? Apa? Iringan nek carane penyanyi spot. Ya. Masa sepate ngono lho. Lah ya sepote ngono ki delok-delok awake kok. Nek awake kurang piye ta? Ika kuwi awake kaya ngono. Ya, kuwi medun ya paling ora dinaik spot. Ah kuwi wangun. Nek kuwi arep disepoti kaya ngono ya ora wangun ya sepoti ya ming dream diglundungke kuwi. Iya. Mbok rahasia-sia ngene ya apik lho, ora lemu banget kok. Hah? Ora lemu banget. Sing kandha sapa? Aku. Ora lemu banget iki mergo tok stageni kuwi kok. Kowe iki nek ora nggo stagen ya wetenge kewer-kewer ra karo. Ya ora, demes ya iki. Demes apa? Ya, nek nggo mlaku banter ngono mak plek. Apa plek? Ah wetenge iki mak ceplok. Ya ora apa-apa. Ning nek didandani pancen ayu bocah iki pancen luar biasa no. Aurane sing den ki ana lho sing didandani malah elek. Oh. Ana ya mak, ana nek preman malah utawa biasa malah ayu ning bareng didandani malah njuwowok ra karo-karuan ana. Ning nek Tatin ki nek kowe nek nonton pamirsa ki anggere muni ya Tin medun keploki ra ngerti asline. Wo. Kowe nek ngerti asline, wow. Lah napa? Cantik kan? Cantik, Iya. Iya, saiki nek nyandang wis modis. Wah iya. Nganggo kathok gujag-gajeg. Oh iya. Sepatune sepatu ket. Wong sikile ukur 41 kok nganggo patu ukuran 37. Ha iya. Masa patang halo, tes. Ah, kowe nek nyekelme kok aja bongkote. Lah ndi kene? Ha iya, aja. Lah ngendi? Kono kuwi malah krasa banget nek kono. Nek to cekel kono iki biasane yo. Oh, ayo. Lah senane ngono. Iya. Mbak Tatin saka Sentolo Kulon Progo. Iya, ngono ya mawa. Biyen iki melu aku ya urung iso apa-apa no. Iya. Saiki ya urung iso padha wae. Ha iya, saiki wis jos. Ya, diaturke. Nembang apa pamundutan sing dene ngamplok? Kathah sangat deh Pak, enten WA saking Mbak Deta. Putrinipun Pak Imam. Heeh. Nyuwun prau layar. Oh, enggak terus. Nggih, terus niku wau enten rengu, enten Gobok Asmara, enten Fragmen. Wis, ora tuku kaset, wis rasakno kuwi. Iya. Ya. Rasake. Ben sempal cangkemmu ayo kok. Terus piye? Ayo dituruti kok terus piye? Nek ora tok turuti sing nyuwun-nyuwun sing ora iso tok aturke kuwi balekke. Lah balik. Kuwi nek tok tampa duwite ora tok turuti karam tok pangan ra dadi daging. Lah sing ngenehi sing endi? Ayo mbok takokno mengko. Niki kula rengu mboten saged ngaturaken jam entek niki sinten kok ora ana wong maju keke. Kok tak umbukke sik tak engko tak keke esuk-esuk piye? Haram. Hah? Haram. Biasa. Iya. Apa sih? Apa? Njaluk pau layar e. Ayo sak arepmu. Iya. Oke. Kok bar prau layar apa? Nyatane Elisa mau pindho ya ora apa-apa. Kowe pindho piye pindho kowe? Mbok ya nek pindho. Ya. Iki napa prau layar? Lho bocah iki piye to ya? Masih kan enten rengu nek 2 kali ya piye? Ya ora apa-apa kok ya wong wis nyambut gawe kok. Prau layar wae ya. Prau layar wae engko bar prau layar terus bawa apa daturke. Ya. Nggih, rasa nggowo nggih. Rasa ya ora apa-apa. Prau layar kagem keluarga Pak Imam. Ya, mbangane iso Imam. ra iso transit kowe. Nggih, wau pun dinunuti bubuk.
Heeh. Awang kok nek nganti ra tok aturi, Mbak Deta nesu omong bapakne. Ya mau Mbak Imam. Oh Mbak anu sinten entuk dandan anu salin ning jero kamar tati ning teras wae modare. Wah, ajeng transfer 1 juta, kula bilang, "Nggak usah, Mbak, nggak usah transfer, nggak apa-apa." Aku ngono. Oh, tenane. Nggih. Kaya kowe kok radoyan 1 juta. Wong kowe iki tak bayar kurang 50 tele mlecit. Lah ya aku nek karo wong liya ya ora kaya karo jenengan to ya. Kurang 50 piye Pak iki, Pak? Wis tuna iki suwe-suwe. Wis ora apa-apa. Monggo, yo Prawilayar dados. rada jane kowe iki apik ning ora kira gemak kok ora gelem kaya ayu kae lho. Iya. Apanya? Lha joget. Heeh. Kaya sikile kaya dipaku karo panggung ming cukup kene tok. Ya kan ciri khasnya beda-beda nek ayu iso sigrak aku ora. Ya justru kowe iki tak kon sigrak mbok menawa penonton luwih terpesona. Iya. Aku ndak muni plek-plek-plek. Apa ndak? Piye? Ndak muni plek-plek. Ah wong wis disetegani kok muni. Ya mbok menawa sing muni liyane? Ayo empuk. Aku iki senengane ngono. Kowe iki muni ngono wae wong biyen dek opek apa njaluk kates ning nggon aku kae ya ngono. Ngapa? Ayo pan iki mateng kula senggete ya. Ning sing mateng wae lho. Nggih niki mung siji kok. Barang disengget saka njero suarane kok bluk-plek. Lho kok loro tin aku. Siji kok. Coba sing mentah kuwi senggeten. Bluk-plek. Suarane lho. Apa kuwi? Ayo wetengmu kuwi. Iya.
Iya. Wata. Dibawani. Ya. Napa? Ayo kuwi rengu apa? Wonten rengu enten sesideman. Ya sesideman ya rengu ya kena. Heeh. Kabeh lisae muni kabeh. Oh, kowe iki ana wong dibombong sinden kancane kok kabeh lisae kok. Kaya kowe iki ora akrab karo Lisa kok njur ditekan. Ora iki musuh iki jenen karo aku. Napa niki? Sesideman. Oke. Nah, sesideman. Nggih. Oh, kalih Bapak Pak Sigit. Oh, Mas Giono iki saking Polda Metro Jaya. Nggih. Oh, Mas Giono iki mau wis Mau sesideman. sesideman nggih Oh, wis. nggih, ajeng bawa napa nembang? Rasa kuwatir kowe nek karo Mas Giono wis disiapke nek ra dikai dit ya dipestol ndasmu. Apa duwe pistol? Weh. Ya ngece kowe. Pestule dobel kuwi. Kok double? Jenengan gadah pistol, Pak? Gadah. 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 Mbok kula tak ndelok. Isin. Hah? Mboten angsal. Mboten dibeto. Mboten. Oh, ora digawa kok. Pistol dinas karo pistol pribadi. Nek dinas, Nek dinas ki tuar ngono. Pribadi? Nyawa suda siji. nek pribadi. Nek dinas ki nek ditor Ah. nyawane suda siji. Ya nek dinas tor. Aku rak meh ngomong dinas ton tuar nyawane Kan suda. ada dua. Ah, iya. Yang pribadi, Nek Nambah. Nambah nyawa. nambah nyawa oh, nambah jarene. nyawa. Aku milih sing dinas apa sing pribadi? Ya aku urung delok Isin. Monggo, Pak. Iya. Kalih kula. Oh nggih. Wiwitane anderek sang pekek. Pak Giono kuwi nyambut gawe nang Polda, julukane Napa? Musang. Apa musang? Ha iki rambute slewah kaya musang. Oh tak kira ana artine apa lho. Aduh, Musang. musang. Mangga. Berarti padha le jenengan nggih. Piyambane jenengan ya ana Sapa? genjik. Piye mergo rambut ta? Heeh. Pria bagus kang olah budaya. Oh. Dadi aja dumeh, aparat iku ora ming kejem, kuwi ora rejane ora kejem. Nyatane dia berbudaya. Iya. Beliau bisa nembang. Suaranya juga bagus ya. Juga bagus. Iya. Ya. Ah. Waduh, aku guru meni suaranya bagus langsung. Aku ngerti kowe iki modus. Suaranya bagus langsung. Atur nuwun nggih, Pak. Ah. Ayan. Sesal ke ngendi? Bingung ya, ngendi ya? Ora kene tak sesal kene. Jono. Kula napa jenengan, Pak? Sowan menyang kutha gedhe. Bendara terus ngayung-yung. Oh, logate isih Jakarta. Bendara. Ya. Ketok ngono. Dadi logat Jakarta. Ya, kuwi nek nyanyi mesti nek Jawa mesti bendara terus gayung-yung. Ya, semono uga wong ki nek kulino ning Jawa kok nyanyi cara modern ya ora iso. Ya, ngono ya Mak. Iya. Wah, saya sinden iki wis to. Ayo kae kok nyanyi cara modern ra iso mesti. Ya, lagune mesti wagu. Malu aku malu. Pada semut merah. Wow. Menguwah. Ya.
kang saking wukir swara kurang permono ning wasis ngongro isen mboten apa-apa Mas jauh Pak sae kok Mas kok isin dos pundi mboten sae isin polisi kok isin lho di sini ya hah di sini nggih mboten kudu sing kuat ngono lho oh iki modus lah piye aku sampean kan oh ya tak alem terus iki ayo jajal lho kowe tok alem terus ngene jet kowe anggere entek wah jan sae lho suarane klek-klek por lusut laguna ya le njaluk ya mengko masa adang nyekel ya ono sapame Anggung marang bendara betul nggak ya? Iya. Tiasu. Ya ki nang Jakarta ya bahasa Indonesia ya. Tiasu lestyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman Joget ya Pak lewat tenging alismu kedua kangen hatiku najan wos lingsir yos aku isih mampu ngelateni sliramu urip ana kutha gedhe
apa wae najan sesidhe pasti kasembahan. Luwe becik patenono timbang perpisahan bengkas kang sulistya tak rewangi samudana marang kulawarga dan pisan Liwat kincanging alismu kawasan nandang rasane ngatiku wong sing serius aku isih kowe bocah gunung najan bocah gunung kagugan arimpo jiwa ragaku tak kurung bener badan mambrong ing karo wiso. liwat kincanging petak buka omah sak isine kowe apa-apa wae nadan Matur nuwun. Matur suwun Mas Matur nuwun. Giono. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih, Nggih, nggih. suwantene jan apik tenan. Ah ora usah aneh-aneh. Lah piye? Lho, suarane apik tenan lho. Suwantene apik tenan tuwor bathukmu modar. Iya. Wong anggere arep warung apa jenenge ngalem arep ngalem arep ngalem. Apa Ana niki? sing walwel-walwel ya suwe-suwe abut, suwe-suwe abut. Ya, wis bali. Ya. Pamundutan liyane mengko diaturke gara-gara ya nak jam 1 kurang wisan. Ya.